Tonton. Sing murah-murah. He. Masa Allah. Aku iki gumun kok ton karo kowe iki. Omongmu ki arep ngarit lah kok malah ngobrol ki wong loro. Wis sing diobrolne ki opo? Kowe ora ngerti sengenge jejeg panase kaya ngono ki lho tonton. Jenenge Cik Laren. Cek ngono lho. Hah. Kita ngono iki. Wis aku tak balik ya yu. Balik kono Iya, balik iya, karepmu iya. kono. Ora karepmu kono iki semara-marai. Gumun aku kok karo kowe iki. Lah wong jenenge lho Cik Laren. Wis kita ngarep kono dikepeki kae. Lah wis akeh to wis entuk akeh lho. Akeh-akeh apa sak kebo irung kepek kok malah. Aku ki gumun kok karo kowe iki. Ngarit kok malah. Kindang kono. Cik Laren kok. Leren. Ora oleh. Kindang. Laren sejilut ora oleh. Garek sampean kono aku tak gawane. Ada kowe iki nek wong iki mesti bantah kok tonton. Kowe adung sempremet aku kowe tak apa-apa nek kindang ngono lho. Iya ya. Jembleng serendeng aku ngrasakne kowe iki. Wong kok malah ngarit kok malah